upama ora iso dibuntutane krinjung sikile pateni dadi kondha ora dadi perkara Petruk ora minggat pecah siramu mang mriki Ndarasatama tanding karo Petruk ayo jajal anak Semar karo anak Jaran menang sapa hus cangkeme dicoba dicoba padake ora mati dening aku. Ayo, njaluk sambat sapa tiban tumbakku Sirna Margala. Weh. Iya. Ora keneng. Weh.
Kartomarma urung perang kok nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangenteke iki. Iso ngeneni awake Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Putut. Iya. Iya. Oh. Iya. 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 Ayo mangenteke. Kowe ngapa Petruk mentelat-mentelat iki? Minggato tumbake pirang-pirang ngomongi Satria men ditakoni ora gelem ngomong seneng nek cengelku krowak lara tumbak ya diamben kon jeneng wong tuwa kena tumbak wis biasa mikir le nek nganti kowe ora ngati udus oh iya waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endhani ora bakal neng aku ora bakal keneng saya cepet tumbake kena mudar tenan arep apa arep kaya kowe nek keneng aku ora tanggung jawab ora oh iya udus banter banget rong siap kene untung prayitna aku. Hati-hati kok ngono. Oh, kae mulai ngeculke kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap. Siap, Gong. Mendak, Gong. Wah. Mumbul le. Cepet saiki mumbul le. Kecepetan. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet bareng cepet kok. Aku kecepeten. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumbul. Oh ya. Udus. Hoi. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, lah sedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen, Truk. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gaya. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku wis tok nggo umuk. Aku kan wong ora tau umuk. Piye mau? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Oh. Ndur kene. Atau praktekke? Bapak lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapak lunga tapa biyung meteng anu bapak lunga biyung meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapak lunga tapa biyung meteng tuwa, tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop. Ngono ora manut karo kowe kuwi iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapak lunga tapa? Biyung meteng tuwa. Tes dadi lenga. Banyu apa lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Mandek sareh. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Ming pisan. Gong, bapak lunga tapa biyung meteng tuwa? Gong moto e, Gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Aku ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Wah, jan monggo winginane aku bar nyolong dog bebek.
Modar. Mati ya kowe. Rumangsane. Aku kok le endi tumbake endi arep tak gone endi? Kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake arep digawa. Rumangsaku kok saya tuwa saya lalen iki. Bales ki Truk ya. Op. Loro Durmagati, betul. Kowe ngocacik pala kula wae Petruk, ayo mung cuwe dudu copo-copo ning Durmagati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Kok glelenge. Calius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubul apa pilih tak opname? Nek dikubur, Tangan tengen, nek diopname, tangan kiwa. Pilih calah jatuh. tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigol kok ngeli kowe. Nek mingsek mati diantem wae ora krasa apa-apa, nek pecah sirahe cepling matane serem endi. Celem kowe. Berarti aku le nantangke kalah kulang celem. Heeh. Ning nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. Manut sampeyan yo kena, Petruk yo ikhlas. Ulang gondeli kalau uripmu. Tak gondelono nggo butuh apa? Petruk niku wis tuwa. Wong tuwa niku ming kari antri. Lho, sing digoleki ming dalaning pati sing Padang. Liwat Linglut mesti Padang. Wong kok cangkeme kaya ngono. Ora ndupak tak ajal lho kowe. Ayo, kowe apa aku sing temani? Tiban tanganku jeblok siramu. Panggau tak ayoni. Wow, ampuh kau. Ayo ampuh Kartomar mau ngantem aku ora tak rasake apa meneh ning Durmagati. Kecil. Nyo, mburi wae nyo. Kopiol. Kopior. Kopiol. Kopior. Wah, golek kleru wak jejeliru tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silahkan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Ameng bendoe kok polahe kaya apa wae nya. Nek nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Oh, cikal dadi lolo. Loro. Nyo, Modal we. mburi. Pecah silahmu. Gondodo Cemplok metu jeloanmu. nek arep ngetokke jeroan ki rasa dadak tok baca. Lho, lha piye? Lho, Wedan. Diplotokke. Maksudku jeloanku usus. Ora kok celana dalam ki udu. gladi Silahmu. nyo tibano. Lucu Petruk. Ya men. Mati. Ora bakal aku malah. Wedan ampun. Petruk. Ngopo? Aku balasen Petruk. Aku ijen ditonton piye plebutan semene kae. Perebutan, plebutan. Aku nang nganti latok balas ijen bilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Ijen tenan aku. Ayo, aku nang nganti tok balas glecak megulu karo kowe selawe taun. Kasang aku gamelan, kasang gamelan.
Santai wae ndak do kecel. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek candhak rambuté ngene iki set terus tak banting ning lemah. Tak candhak tak junke unggahke ngeget. Dupak nggon dodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo neng kono. Karo Petro dicandak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus ngletak. Alah dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petro kowe kok kalah. Nek cara aku irang bebarang bajigol Petro kowe ngino. Halo. Oh, lek dengkulmu kuwi. Tak kira Petro kowe. Petro ora omongane ra wis beda ta. Wah, top man Petro top. Kula antil cilake gak apa-apa. Kula njukuk bendho kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Kula diantem pisan gledak man. Kalah. Petro ki ming ponokawan kowe kadang nata. Ditonton piyai suwene akeh. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Oh ya wis, ora maju meneh. Lah, mundul wae. Mbane lemuk. Sampeyan ming dawuh-dawuh. Kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Ngono apa cangkem wong tuwa kaya ngono. Sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikil, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing durung maju? Watak. Citraksi. Kikeman. Arep maju apa? Selapa. Lho. Wis ora ana sing maju. Ngomong suwe. Ngomong suwe. Petruk kantong bolong. Wadalah. Apa? Wadalah. Oh. Apa Petruk kantong bolong ora minggat ngarep aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon titi. Tinjong akhirat tojo tundang Raden Citraksi legane atiku. Sorry. Reme blong. Awa mung suwe nang kene kok brabat banter banget. PPO? Petro kok PPO. Petro kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dumesa ngundurke Asatama karo Karto Kuat. Karto Marmo. Durma gati mundur mungsuh kowe. Neng. Iki jago Gestina Raden Harya Cincin Goleng. Citraksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wani musaku. Sing tak wedeni apamu. Kelakon pecah sirahmu dadi loro. Ayo, koyo apa aku tekan baju. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ayo. Ayo. Wah, mati jeneng aku. Amo suruh berata ibajet baju.
raine pading. Entuk vitamin. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku kula maju. Pepepepepetok tajir. Iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene? Brus. Pepepetok kontak. Oh. Terus bareng niku ping pindho meneh kuku kula Petro kula ajar melih. Kuku kula jengkelitke Petro ser. Terus kula dugang raine. Terus Lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sumbari, Bagong. Coke klepat. Melayu. Kuku kula kira nek njupuk pupu. Pusaka. Jebolana bakul kacang disikep saka mburi digotong man. Kula tanpa kaprayitnan bakul kacang broke kula, bruk. Kula dikeproki nganggo awake bakul kacang niku, bruk. Ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ah iya. Bareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakul kacang niku kalih Bagong niku dipaske teng cangkem kula. Mak ndlup ngoten. Ndlup ki apa? Kuku kula meremok. Oh. Ora tega ndelok kula. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan man. Ora mentolo. Lele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Ta. Nggih. Ning sampean ampun sedhe, Man. Lah ngapa? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk Susuramrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya ama patis muni kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Sesampean kersa? Ya geliyak. Wonge isih apa? Tetese teng mriko. Klambine Kebayak biru. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengei sengkuni, ngoten niku. Sesampean domani, Mas. Masa Domani yakin. Mboten percaya, mang mriko, mang takoke. weh lah ya mbangane haus. Sowol. Ateh Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep genahke. Genahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengei aku. Sing siji sing endi? Ha. Kuwi. Jare kuwi dinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tampanono. Perpepelan. Sip ta? Sip cengelmu.
Ketok iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyok tampan ana bres. Raiku didupak. Haha dengkulmu melocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku to. Ora nggo aku to. Lali kok ora nonton tulisane to. Dua-duanya bulat citraksi, ngeten ta? Aku sampean kok malak. Wong tuwa kok arep rakus. Ayo mbok menawa. Wong kira ya mbok menawa tumbuk bejane. Nek purun teng mriko wonten tenane kirek. Hus. Lambemu ra. Kirek kok ditok-tokke ra. Wah, Petro kantong bolong. Wae ora gelem bali ho kelakon Dursasana mungsuh. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu rampungi dina iki kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Ya. Minggir yo, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa terus. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan tengok-teng mriki enten apa? Lho. Ditakoni urung wasan kok ditakoni piye? Jamak lu meneh wong takon ning dalan ben tinakon. Wah, aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandenganane sing ngadep ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok yo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Kowe rene ngopo? Sampeyan wau mlayu saking kedaton negaring Mandaraka, kersane pripun? Kula kinten nek sampeyan niku ajeng mbelani Petro. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin nang ngarepe Rama Prabu Mandaraka mula aku trima lunga. Walah, Baladewa. Ame ngisine kok dadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewangi karo Petro. Lah kok tinemune saniki malah ganteng mriki. Lah terus kowe mlayu-mlayu ngopo? Petro dikeroyok Kurawa. Petro dikeroyok Kurawa piye? Petro wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana. Yo. Bareng kula metu ketemu Petro. Petro wis dadi kuwanja. Lho. Petro mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki arep ndi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petro wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha presa. Walah, Tru. Kowe kok ya kewanen mungsuh Prabu Duryudana ta, Tru? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lha kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat lho. Kurawa mentala nyikar sirahe Petro. Alah, asli kula ora goro. Tangane Petro ilang mbuh teng pundi? Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora terus salah manungsan. Petro yaptine Baladewa ora mikir obrak-abrik Kurawa legane ati kuat. Ora demeh kowe putra Nalendra kowe iki kadaning nata. Kadang Kyai Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang Prasata Kurawa.
Kurawa ora duwe rasa kamanungsan. Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi menungsa. Kowe mentala mateni Petruk. Mbok odol-odol kuandane. Kowe menungsa apa kowe Oh, ayo. Sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa. Kon maju kene. Kula mboten terimaken. Nadyan ratu mesti kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petruk. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petruk, arep royok Petruk ning aja didadekke kuwondo. Aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petruk diajar disikar-sikar kuandane dening para Sata Kurawa. Sapa sing wani mateni karo Petruk? Mungsuhe Baladewa. Oh Prabu. Ko Prabu, pripun? Sareh. Sareh sawetawis. Sareh, kula aturi sareh. Sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petruk, Baladewa iso sareh. Nadyan kula sampun dinten campur lan Paduka Kyai Prabu. Nek Kurawa mentolo karo Petruk, Baladewa mentolo karo Kurawa. Kula aturi sareh. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten? Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan nika? Tenguk-tenguk nika sapa? Lho. Lho, Kyai Petruk to, Kyai? Lho kok isih tengok-tengok ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petruk mati sapa? Wah, setan kok Bagong ki cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene kok. Wah, dalana pripun iki? Ponokan! Ponokan do mrene. Petruk, nun. Siurep kowe. Lah ya isih kaya. Takon iki. Gong, Rene le. Tengku lara. Hah? Kok tengku lara? Aming mrene kok wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki ting ceneng terus. Bagong rene arep dikai duit ngono. Gong rene arep diparingi duit karo Ndara Baladewa. Ah wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Nun. Rene. Teng riki mawon. Rene ora rene tak paringi ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ayo isih kok. Sing omong mati lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati. Sirahe dadi papat ndasmu iki. Tak japus-apus ora iso kowe. Oh, lah ngopo? aku matur Prabu Baladewa. Petruk pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaaken Prabu iblis laran Petruk mati ta belani Kurawa aja deh. Nganti dosa lak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urung tak apa-apake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sak pepadaning urip. Ku cara ngerti ora. Omongan kok kaya ngono ora. Itu, Nun. adreng nggonmu dikongkon karo Nurlastiwa. Nggih. Kowe ora gelem bali. Mboten. Sak gedakane iki bakal bali. Lire. Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandhu lan Babu Madrim. Wis kuwi wae. Piye Gong nek ngono ki apa ketemu nalar? Lah wong Ndara Klasewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandhu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandhu ki wis ora ana, Dewi Madrim ya wis seda.
Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Aning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Wis sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan sengkuni ya wis cocok ya, Tru. Ya mulai ya. Ya. Matur ndoro kula Dewa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndara-ndara Pandhawa. Ya. Saiki kok ya. Ndak selak kewengan wis Mas tengah loro. Ya yo. Yo. Kalimantabe tinebena nglodone dumawahing tawang tuwang. Nuwun sewu Penemban. Wah inggih sampun sungkawa kados mekaten to. Wong astunipun kula menika ugi ngertos menapa ingkang kapenggalih paduka Sang Penemban. Namung nyatanipun menika tumrapipun ngrayi menika mujudaken satunggiling kanugrahaning Gusti. Sabab kula kemutan dawuhipun Penemban bilih bejo cilaka bungah susah. Sugih kawan miskin menika miturut paduka Penemban menika satunggiling kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mila kados menapa kawontenanipun kedadipun tampi kanthi lega-legawaning manah. Jernyatanipun kula lan panjenengan menika mujudaken satunggiling titah ingkang boten kendhat kedah budidaya. Lah ya kuwi nyi. Wis ora kurang-kurang nggonku budidaya piye to carane? Pertapan Pandan Surat utawa Pandan Sirat kene aku kuwi dhewe momongan saora-orane ingkang bisa nyambung marang sejarahku nanging tekan seprene lah kok dadi pendak-pendak carane lemah kowe kuwi tak tanduri kok ora tau tukul carane wiji tak sebar ya ora tau tukul ki. Njur sesone aku wis saya tuwa sapa sing bakal nerusake ana ing Pandan Surat kene nyi. Nuwun sewu. Kula sampun matur sampun ngantos kendhat anggenipun budidaya. Kurang piye to ya? Ndok bebek sing maune loro saiki mbokong 5. Ewadene ya ora ana kasiyate. Apa nek ngono ora kok aku sing elek ning lemahe sing cengkar. Tobat sampun ngantos ngendika kados mekaten. Panjenengan ngaten menika lajeng dakwa kaliyan kula mujudaken setunggiling siti ingkang cengkar. Nuwun sewu Penemban, menapa dipun keparengaken wonten tiyang ingkang kedah nyebar winih dhateng kula. Hus. Aja ngawu gawar ngawur. Konjuk kaya ngono nggonmu duwe atur karo aku. Lah inggih mila menika sampun ngantos lepataken dhateng kula. Kula kinten sanes sitinipun ingkang cengkar nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling winih ingkang gabuk. Jernyatanipun winihipun tiyang sepuh menika sampun boten wonten isinipun menapa-menapa. Ditandurana ya ora bakal iso tukul, ditandurana lemaning subur ya ora bakal tukul. Menika tumrap kula panjenengan ingkang lepat. Nek ngono kowe ceca nyalake aku. Mongko sadurunge aku duwe bojo kowe kuwi janjane aku niatku arep ngepek karo wong liya ning gandeng kowe adreng ning nyatane saiki kowe bareng tak tanduri ora iso tukul-tukul kaya ngono terus aku kudu piye mongko saya dina dina dadi minggu dadi sasi dadi taun yen mundhak dadi taune aku saya tuwa ora bakal iso nyebar winih marang awakmu wekasan cures ya kuwi pertapan Pandan Surat kene ora ana ingkang nerusake marang Begawan Ganda Paramana iki Nyai. Mula wektu dina iki saka pangiraku rasa padha cucuh-cucuhan aja ngluputke siji lan sijine nanging ayo budidaya
Piye carane supaya kowe karo aku entuk palimarmaning Gusti? Upama ora entuk sarta ora digeparengake kowe kuwi mbobot winihku, ya saora-orane duwe anak pupon tegese mengku marang sawijining bocah dipek anak supaya isih ana ingkang nyambung marang sejarahku sesuk Nyai. Kuwi karepku kaya ngono kuwi. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang hangajabing tawang susah angin ngendi nggone lah mulai cara mekaten menika kula ugi mathuk kula ugi cundhuk lajeng parang paduka penemban kados pundi ayo saiki ngene wae nglakoni tapa ngrame tegese mlaku sak puruk-puruk yen perlu ngubengi jagat iki kanthi nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaning urip pamenehi payung wong kodanan marai sandang wong kawudan menehi pangan wong kaluwen mongko tanpa pamrih kanthi cara ingkang mengkono mau tak kira Gusti bakal ngijabahi apa kang dadi penjaluke awake dhewe yen ora dikeparengake duwe anak saka kowe ya saora-orane kowe karo aku kudu iso mupu anak tegese golek anak supaya iso nyambung marang sejarahku Nyai. Tobat. Menawi tetep mekaten kula namung nderek perembahan monggo kula dherekaken bidhal saking pertapan Pandan surat mriki. Ayo bebarengan kowe aja ado-ado karo laku jantraku ya Nyai. Nggih, ngestaken dawuh.
nyat langening kalanggiwan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Yayi andadosaken kejut araosing manahipun ingkang Raka ing Ndarawati. Dene lenggan sakmangke paduka Yayi Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Ndarawati. Kepareng Wambabarana wonten wigatos menapa Yayi? Koko Prabu estine manah namung badhe nyara wedhekaken dhateng wujuding pasumpenan ingkang linampan dening ingkang Rayi Ngamarta. Wujud pasumpenaning kados pundi? Mugi andadosna ing kawunengan Koko Prabu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kula menika kadidine amethik wujudipun sekar ingkang wonten ronipun cacah gangsal namung rumaos kejut manahipun ingkang Rayi Ngamarta dupi sekar menika kala wau kula jundhukaken wonten ing talinganipun ingkang Rayi Ngamarta dumadakan tanpa sangkan wujudipun ron gangsal menika kala wau teka gogrog setunggal satemahang gagangaking Koko Prabu pasumpenan menika werdinipun kados pundi nyuwun sewu mboten namung kula badhe andhura dhateng para paduka Yayi Prabu namung menawi paduka Yayi Prabu paring dawuh babagan pasumpenan menika kala wau werdinipun menapa nyuwun sewu ing mriki wonten satunggiling pamomong ingkang langkung pana menawi kedangun cek wujuding pasumpenan kelinampan dening paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sinten Koko Prabu? Mboten saged kejawi namung Kyai Semar Badranaya. Mila ingkang saking menika monggo latri andhangu dhateng swanipun Kyai Nayantaka. Kakang Semar ora usah dadak ngambali apa kang dadi aturku. Kakang Nayantaka mestine wis priksa sarta wis midhangetake apa kang dadi aturing nata Ngamarta. Kyai Semar mara gage werdekna kahanan iki. Nuwun sewu. Kula mboten badhe amerdekaken dhateng pasumpenan kelinampan ndara kula Puntadewa. Namung kula sowan nganti anak kula Petruk. Sowanipun Petruk sakmangke pinaring ana kalodhangan wekdal munjuk atur ngersa paduka Sin Prabu Darma Kusuma. Mbok menawi Petruk niki napa sing diaturake ngersanipun Sin Prabu Puntadewa saged dados sarana wudharing pasumpenan ingkang dikalampahi ndara. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang asor lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Petruk kantong bolong apa pancen bener apa kang dadi ature Kyai Semar inggih sinuwun estunipun wonten atur ing badhe kula njaken sa paduka Sin Prabu Darma Kusuma Petruk darep atur apa mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika tebih wangsul saking negaring Mandaraka sira saka negaring Mandaraka wigatine apa-apa ana kawan wale-wale menapa dipun utus Ndara Sedewa ingkang lerekipun sowan ngersanipun ingkang wa inggih menika Sin Prabu Salyapati ing Mandaraka. Gandeng pawarta sumebar warata saindenging jagat bilih Prabu Salya ing Mandaraka ngempalaken sangga para putra mantu miwah putranipun piyambak. Ing pengangkas sakmangke mbok menawi sampun lenggana anggenipun sampun keladuk yuswa samangsa-mangsa lengser keprabon badhe mrail-mrail negari Mandaraka dhateng putra mantu lan putranipun piyambak. Lah Ndara Sedewa nalika semanten paring dawuh kaliyan kula kinenanjaken babagan negari Mandaraka. Jalaran nalika semanten sak surutipun Dewi Madinan Sinun Prabu Pandhu sinuwun Mandaraka tautate paring dawuh dhateng ingkang rayi Pundarana Kulasedewa
bilih ingkang rayi Ndara Nurasdewa badhe kaangkah sarta karangka dados putra sak mangsa-mangsa benjang andum negari Mandaraka badhe pikantuk kamukten saking Sinun Prabu Mandaraka tumuli Nurasdewa tusan kalian kula supados nanjaken babagan negari Mandaraka menika sinuwun. Perkara mangasa menyang ambrang kadi karunaning kaswasa dosang Ganda Astratmaja lengleng lalu mangolati Surya mangrang sang wayah humya samara waryanto ing Petro dalem den apa sing dadi aturmu mau ora ngaya wara Petro niku ora tau goro kok Ndara. Napa sing kula aturaken nggih lair batos, napa sing lumaku lan napa sing lumadi. Yen pancen ngono bener, kowe suwaning negara Mandaraka dikongkon karo Adi Gustiwa supaya nanjake kamukten negara Mandaraka. Leres den menika sing lumampah. Lan kula sowan badhe matur sanipun Nurasdewa. Wah, caedan. Sdewa. Kula paring dawuh Kakang Mas. Wah, maju mrene, Sdewa, maju mrene. Gunjang kancing langit kelap-kelap. Katon lir kincanging risang maweh gandrung. Tak takoni. Aja mbok tutup-tutupi kowe prasaja karo Kakangmu Jodipati. Nggih, kula mboten badhe wantun dura kaliyan Kadang Werda. Apa seni kandhake Petro mau bener? Inggih. Inggih piye? Inggih sastripun apan kepara nyata mekaten nanging nuwun sewu Kakang Mas, sampun lepataken dhateng kula. Kula namung nanjaken panjenenganipun Kanjeng Prabu Duk nalika semanten ingkang siriksan dening para priyagung. Bila samangsa-mangsa mangke Kanjeng Prabu menika andum kamukten negaring Mandaraka, kula lan Kakang Mas kula badhe kaparingan boten kitang namung sekedhik. Apa rumangsamu sing wis mbok tindakake mau bener? Apa rumangsamu sing mbok tindakake mau ora ngorek-orek raine wong gerang kaya aku kaya mbarep kakangku? Kowe bayi wingi sore yen arep duwe gawe sarta arep duwe gegayuhan tarena karo wong tuwa. Aja nguku karepe dhewe. Apa kakangmu kurang gone menehi kamukten karo kowe? Apa dulurmu kabeh kurang gone nyeneng-nyenengke atimu? Kowe wis direngku dadi dulur ana ing negara Ngamarta. Kowe wis pinaringan kasatriyan Sawujajar salawan Bumi Rotawu. Wadene lah kowe isih ngangah-angah kepengin mukti ana ing negara Mandaraka. Sdewa. Nadyan tata lair kowe kongkonan karo Petruk nanging batin kowe padha karo ngraupi peceren karo kadang-kadangmu tuwa. Wah, aku ora sudi duwe adi kaya ngono. Yen kowe isih kepengin ngukup negara Mandaraka, ilang-ilangan ndok siji. Yen perlu kudu tetel Pandhawa 5, ora jangkep 5, ora apa-apa. Werkudara ora pisan ora pindho lah kok dadi nggonmu ngrampungi perkara kaya mengkono. Ora mengko to dhisik, Werkudara? Nggih. Yen kowe ora daksya karo adimu ki piye to? Ya pancen bener. Yen ditonton saka batin pancen kuwi bakale memirang marang para kadang sepuh. Si Adi lan Nyai Prabu Darmakusuma nanging coba to pitungen. Sedewa kuwi ana benere. Senadyan ana lupute nanging uga ana benere. Wong niate mung bakal nanjihke perkara diparingi lan ora kuwi gumantung marang Kanjeng Paman Prabu Salya. Sing jeneng wong nanjihke kuwi eneng benere. Ora kok banjur Sedewa ngangah-angah kuwi durung karuan nanging nggonmu nampa ature Petruk iki mau terus mbok anggap Sedewa ngangah-angah pengen njaluk kamukten negara ing Mandaraka. Wong nyatane ya durung karuan. Pramu nanjihke to Petruk? Nggih, ning nanjihke. Lah kok dadi kowe nesu karo adimu malah kowe dawuh karo adimu Sedewa ilang-ilangan ndok siji yen perlu Pandhawa tetel
ora jangkep 5 ora apa-apa. Lah apa rumangsamu yen ora genep 5 Pandhawa iki ora dadi perkara. Dadi perkara mongko sing duwe perkara Kresna lho Werkudara. Terus piye? Lah, ngono to. Entene raming terus piye to? Mula kula niku matur napa anane nyanyi nampa ya njur usah. Nampane niku waton didahar wutuh ngono lho. Beras kok dipangan beras. Ya dimasak sik, dipususi, didadekke sego lagi didahar ngoten ora tok njur wutuh dipangan beras. Ha kemlothak. Mlothak ndasmu. Petruk kuwi rasa omong kuwi ngopo to? Kula ya saorane melu ngelekke to. Yen wis kaya ngene iki piye coba? Awat-awatono adimu ragil. Yen nganti pupus sing pengarep-arep uripe iki mengko kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan Werkudara. Pangapunten Ndara. Merga lambene Petruk sampeyan ditundung kalih Keng Raka. Ngapunten nggih, Den. Lah kula niku ya ora tau goroh. Arep kula niku mung Panakawan ning sak iso-iso urip kula niku aja nganti keregetan merga kula duwe pakarti goroh. Napa sing kelakon ya kula aturke, A ya kula aturke A, B ya kula aturke B. Mengko ndak dikira sing boten-boten. Kowe iki nek goroh sithik ngopo ta, Tru? Hah? Ora iso, Gong. Goroh untuk kebaikan enggak masalah. Masalah. Kowe iki ora iso ngraketke Ndara Pandhawa laporan kok apa anane. Ndara Sedewa karmu kowe wis piye kowe ketok nek pasuryane putus asa. Oh, kaya ngono kuwi. Petro, aku ora apa-apa. Merga kowe netepi marang darmaning kewajibanmu kanthi tuntas lan kanthi becik. Tanpa duwe wigih ringa-ringa kowe matur apa anane. Uripmu kebak kejujuran. Mula aku seneng nadyan kudu ngorbanake marang awakku, ning aku ora apa-apa. Ampun ngoten, Den. Sampeyan ngendika kaya ngoten niku sampeyan ngalem kula ning jane nyocok ati kula. Sok meneh cangkeme iki dijaga. Ora waton ngomong. Pancen ngayal kok. Lah aku tok gajul. Kowe ndak melu gajul kowe iki. Sikile kowe kaya ngono landhepe. Aturi sabar. Yen ora dianggep dening para Pandhawa, gunane apa sedaya urip ning alam padang? Yen ora dianggep peranganing Pandhawa 5. Wastra lungset ing sampiran sarah munggu ing lautan tak golek dalaning pati aku kae. Ampun, Ndara. Wah. Aku sing salah, Pak. Aku sing salah. Semene iki ngomong iki nganggo utek. Lah sak penake dhewe oleh aku sing kleru. Aku ora iso ngomong karo kowe to. Pira bara ki ngomong ki nganggo disane apa kepiye? Ora cobloko. Ha kaya ngene iki dadine kriwikan dadi grojokan. Geguyon dadi tangisan. Kang. Oh, dituthuk kok meneng bae. Sing tok tuthuk ki ndasku.
Ya sorry Pak ora ngerti ya karang padha dedeke. Kena sirahmu to Pak? Wis metu getahe. Nyun ngapura ya Pak. Pancen Bu Agong iki ora ditangisi ndaramu ditututi. Yen iso diprenggake becik pono nggih. Merena subang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca waladal kaya wis pantuk pepuntaning tekadku tinimbang aku bali marang Praja Ngamarta siji nampa duka loro gedene nganti ora dianggep dening para Pandhawa wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padang ora ana gunane kesuwen nggo nyawang marang gelaring jagat lan seming rembulan tak golek dalaning pati supaya marem penggaling dulur-dulurku tuwa kabeh leganing atiku. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala yen namutusa Sang Sri Kocap nalika semanten wis pantuk kepuntaning tekad Sang Sediwarsa pados margining pejah parandene pareng dewa dereng keparengake Pandhawa gotang sawiji ingkang tumiyup saking Dirgantara nenggih pandhita ing Pandhan Surat Sang Begawan Ganda Pranowo sumulur saking Dirgantara lan ingkang garwa mrebet yungganing Sang Sedewa kagyat kadrawekasan. Kandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa nuwun sewu wonten wujuding Brahmana ing perpeke dhateng jasad kula panjenengan sinten mremban dipun tepangaken kula pandhita ing Pandhan Surat nami kula Begawan Ganda Pranowo menika semah kula Raden panjenengan wonten menapa katingal cawus guwayanipun penemban nami kula pun Raden Sedewa kula menika peranganipun Pandhawa ingkang ragil inggih kula ngertos panjenengan perangan Pandhawa ingkang ragil la wonten menapa kok mapan wonten tengahing wana estunipun kula badhe pados margining pejah lho liripun kados pundi tiang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi gesang dening Kang Purba Jagat teka panjenengan gesang namung kantun nyandang kemawon lah kok malah pados margining pejah nggih margi sampun mboten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada kula sampun dipun singkiraken saking peranganipun Pandhawa gangsal malah kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Werkudara sampun mboten nganggep kula minangka dados sederek mila sampun mboten wonten ginanipun kula gesang wonten ing alam donya menika bebasan wastra lungseting sampiran sarah mungging lautan mboten wonten ginanipun mila kula lajeng badhe pados margining pejah aduh Raden panjenengan menika tasih enem panjenengan menika tasih muda tumaruna eman-eman menawi panjenengan tumunten pados margining pejah samenika ngaten kemawon kula menika nganglang jagat menika estunipun
Kula menika nglampahi tapa ngrame, mugi-mugi Gusti ngijabahi anggen kula nglampahi tapa ngrame pikantuk omong-omongan sak mboten-mbotenipun kula pikantuk anak pupon tegesipun kula menika pikantuk anak anggenipun mupu nganggep dhateng lare menika. Jengandika Raden badhe pados margining pejah krana lerekipun sampun boten gadhahi sederek. Krana Pandhawa sampun ngipataken dhateng jengandika Raden Sedewa. Sakmenika ngaten. Menawi Raden Sedewa menika upamiya purun kula rengkuh dados atmaja kula kados pundi. Menika mujudaken setunggiling kanugrahan tumrapipun ingkang abdipun Begawan Ganda Pranowo. Penemban. Kula menika satriya. Kejawi kula menika dipun singkiraken dening para Pandhawa, estunipun wonten gegayuhan kula ingkang dipun pambengi dening kadang kula ing Jodipati. Kula menika bingung. Gegayuhan ora klakon mongko wis disebratke saka para Pandhawa lajeng kula kedah kados pundi? Mangke rumiyin. Gegayuhanipun Raden Sedewa menika menapa? Kula kepengin anjaken dhateng kamukten negaring Mandaraka. Namung aturipun Petruk cetha kula tampi bilih kula saged nampi negari saperangan negari Mandaraka kamukten kedah kula tampi kaliyan kadah kula Kakang Masna kula waton tebratipun sekseni nggih menika Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim. Mongko tiyang sepuh kula sampun boten wonten. Lajeng kados pundi anggen kula saged nuruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Wahing Mandaraka. Raden, panjenengan paring dawuh kemawon kaliyan ingkang Wahing Mandaraka sagah. Lho, sagah kados pundi? Sagah mawi seksi Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Lajeng caranipun kados pundi? Mangke kula ingkang budidaya Raden. Penemban. Bareng aku nganggo tata krama ingkang sekawit aku kuwi ngajeni yen to sampeyan kuwi wujuding brahmana. Nanging bareng tekan puntaning rembug sampeyan paring pangandikan saguwana Raden Sedewa. Mengko yen iso aku ingkang bakal budidaya srana mau bakal kasembadan. Kusik. Lah kok dadi kowe arep mbebeda sarta kowe arep ngrusak kamardikaning wong tuaku ing semapan ing kasuwargan. Tegese kowe bakal ngogreh semarene wong tuaku ya ngono apa piye, Mbak? Saking ngrika kula rungokke kok kaya sampeyan madoni tiyang Kakang Semar. Ana pendhita ingkang ngawuh gawar ngawur arep ngepek anak karo Sedewa. Ning bareng tak sambati, aku kudu duwe seksi nggone bakal antuk kamukten negara Mandaraka. Ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Sawarga Dewi Madrim. Lah kok pendhita gunung nang nung iki paring dawuh karo aku, dheweke ingkang bakal budidaya. Tegese dheweke ingkang bakal ngogreh kasuwarganing wong tuaku. Aku ora trima, Kyai Semar. Mang Purun. Gelem piye? Mang Purun. Tegese piye? Sampeyan teng Mandaraka. Penemban iki kalingkang garwa ben ngetutke. Lah mengko yen aku didangu seksi kundi mongko ora ana Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim pancen mboten wonten. Sedaya pun sedo. Ning sampeyan percaya kalih kula mboten? Iya. Nggih pripun? Aku percaya karo Kyai Semar. Nek percaya Mang Budal. Pendhita niki ben ngetutke. Lah engko yen didangu, wah. Set. Domongi kok ngayal. Ora usah sampeyan bingung didangu. Pun mang manut kula nek mboten manut niki mengke kalau dangan niki semingkir sampeyan gelo. Ngono Kyai, nggih. Sapa Pak? Wong tuwa dijongkongke.
Aku karo bapak ki sok aneh lho, sampeyan iki nek ngendika kaya clap-clup ning kok kaya ana nyatane. Wah. Merinding githokku. Aku merinding. Lah kok ora nyono, lah kok krasa lho. Ana lelakon kaya ngene kok sing tuwa kok do krasa. Krasa piye? Krasa gumelar. Takoni apik-apik krasa gumelar. Petro ayo do ning Mandaraka nek weruh kanane nek ora kaget aja dundang Semar ayo. Naglar pandan ngoncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga. Wah Sedewa Rarjo sak praptamu. Inggih pangestunipun Prabu minantu ing Suka Basuki kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Lah iki sapa ana piyai sepuh nyandang cara kabrahmanan mongko mburine ane putri ingkang kelat sajake isih muda tumaruna. Nggih, wale-wale menapa menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat? Inggih. Amargi kula sampun boten gadahi tiyang sepuh mila lajeng kula dipun pupu putra dening Begawan Gondo Pranowo menika saking pertapan Pandan Surat. Ya ming melu momong karo kowe rak ngono to. Inggih. Wo. Lah terus wigatine namung badhe nanjihaken babagan kamukten ingkang sampun nalika semanten wonten wiyos sing pangandika Paduka Prabu Mandaraka. Bilih putra Paduka punika kula Sedewa samangke badhe nampi kamukten negaring Mandaraka mboten kitang namung sekedhik. Mila kula nuwun sewu gandeng kula menika estunipun sampun boten gadhahi tiyang sepuh. Wonten pundi purukipun kejawi namung sumendhe dhateng pangawaosipun Kanjeng Prabu Mandaraka. Kula nyuwun dawuh. Wah dalah. Setemene ngene nggih. Ewuhaya nggonipun wa bakal matur sarta paring pangandikan. Merga iki ana dawuhing kadangmu sepuh ing Ngastina ingkang sakawit rembugane sejatine aku bakal maringake kamukten marang sira anakku ning merga saka pamuthahe anakku lanang ing Ngastina anak Prabu Duryudana kanthi dawuh aku kudu maringake sarta menehi wujuding negara Mandaraka ora ketang sithik kanggo kamuktenmu lan kakangmu Nekula. Waton kudu ana seksine mongko seksi sing dijaluk sing disuwun dening anak Prabu Ngastina seksi mau ya kudu wong tuamu dhewe. Yai Prabu Pandu apa dene Yai Madrim? Nuwun sewu sinuwun. Estunipun menapa ingkang dipun ngendikaken Nalendra Ngastina menika mboten badhe saged kasembadan. Jalaran tiyang yang sampun boten wonten menika boten badhe wangsul malih dhateng wonten alam padang menika. Estunipun wonten lereking penggalih Nalendra Ngastina menika namung badhe awel maringaken kamukten dhateng anak kula pun Sedewa. Nadyan menika namung anakku pun.
Nanging menika dados tanggel jawab kula. Mila sinuwun menawi kedahipun Paduka Sinten Prabu Mandaraka menika kedah nglenggahi bawa leksana. Kedah nglenggahi adil lan kedah saged neraju tuwin animbang. Menapa ingkang dipun suwun ingkang putra Ngastina menika klebet wonten ing akal, klebu wonten ing nalar menapa mboten. Menika ora ateges panjenengan namung badhe nyingkiraken dhateng ing putra piyambak. Ateges panjenengan namung badhe nyelet pangandika ing sampun paduka wiyosaken dhateng ing putra pun Raden kula Sedewa. Menapa badhe tetel kanindranipun Alindra ing Mandaraka Prabu Salyapati. Awit kawon Prabawa kaliyan anak mantunipun Alindra Ngastina sinuwun. Dalah jagat Dewa Bathara. Wah. Saksuwene urip ora ana wong sing wani nguman-uman karo Nalindra Mandaraka. Lah kok jebul ora kaya sak kedagan iki. Salyonatu ing Mandaraka diunek-unekke karo pendhita gunung. Pandhita ing Pandhan Surat jenenge Begawan Ganda Pranawa. Apa kira-kira kowe wis rumangsa pinter? Lan apa kira-kira kowe wis bisa ngrampungi perkara iki? Perkara aku Sora Prabawa karo anakku mantu pancen tak akoni. Dasare negara Mandaraka iki kalah Prabawa karo negara Ngastina. Lan apa sing dingendikake dening anakku Nalindra Ngastina iki bakal tak lakoni merga anakku wadon wis dimuktekke karo Ratu Ngastina. Mulai ana kawula ana nayaka ingkang padha ngrasani Prabu Salya ki wong sing ora adil, Prabu Salya ki ratu sing ora jejeg. Prabu Salya kuwi ratu sing blendra-blendre. Kaya banyu tumpang godhong sente, upama aku ora mireng, aku ora apa-apa. Yen nganti aku mireng, mesti bakal tak tugel gulune. Klebu kowe. Klebu kowe. Kowe pendhita mbengkanane. Nadyan kowe arep mbelani karo anakku Sedewa, nanging merga derajatmu ora padha karo Salya. Tanggep kowe menungsa sing mamak mumuk mripatmu. Ora ngerti tata krama. Kang mangkono bakal tak patrapi pidana ingkang sak traju lan sak bobot lawan kleputanmu. Ganda Pranawa. Sinuwun Salya. Sampeyan nuding-nuding karo Brahmana. Mongko sawijining Nalindra kuwi kudu ngajeni karo Brahmana. Wong Brahmana kuwi pranata agama. Tegese wong sing menerake kapercayaning menungsa yen to nganti mingerke blating nggone manembah marang manguwasaning dat kamurwing dat. Lah kok dadi ngono ucaping Prabu Salya. Yen ngono sing peteng ora mung paningale Prabu Salya, nanging batine Prabu Salya wis peteng. Merga sampeyan ora iso nyawang sapa sejatine aku. Maragake wengakno permana jati Prabu Salya. Loh, wah, Yayi Prabu kula nyuwun pangapunten. Oh, padha mati. Suram-suram Wangkara kinggen ler manguswa kang layon denyoy langkang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Yayi Prabu Yayi Prabu sepira kula putaning pun kakang nyuwun pangaksama Yayi, Yayi Prabu, Yayi Prabu Pandhu, kula nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Koko Prabu Mandaraka. Samangke sampun cetha bilih menapa ing dados pepanggil reruba ingkang dipun aturaken dening anak kula pun Kurupati. Sampun saged kasembadan. Kula aturi ningali lan aturi mas paosaken. Kula ingkang rayipun Pandhu kelawan Yayi Madrim sampun prapta wonten negaring Mandaraka.
Kula suwun Kakang Prabu Mandaraka netepi dhateng pangandika ingkang sampun kawiyos. Sampun ngantos cinacating jagat pinaya ing sesami. Kula namung kepengin muktekaken dhateng anak kula pun kula kelawan Sedewa Kakang Prabu. Wah, ban. Oh, anakku nggih. Aku njaluk ngapura. Jebul senadyan kowe wis ora duwe wong tuwa, ora duwe bapa lan biyung nanging tansah jinangkung dening wong tuamu ketitik. Syarat srana ingkang mesine ora bakal kelakon nanging nggonmu temen. Nyatane bisa kelakon. Yayi Prabu Pandhu wong tuamu katon sumunar tejane kelawan adiku wadon Madrim. Mbar. Sesuk upama wakmu ing Mandaraka iki wis lengser ke Prabon. Wakmu Mandaraka iki siji lengser ke Prabon, loro aku wis tekaning pati sedheksen dening jagat. Ora ana ingkang dadi ratu ing negara Mandaraka kejaba mung anakku yakuwi Turasing Madrim, Nekula lan Sedewa dadi adipati kembar ana ing negara ing Mandaraka. Rama Prabu,